Sang Prato mening sasrawan pagelaran candraning patih Bujang Ganong. Gagah Bidaksa Sembar Jojo. Lamun kawuryan saking Mandura Kaduraden Setyaki saking Sang Guru. Sriwijaya Putra original. Gambaraken cariyos ingkang dipun ujar dening para kawula manungsa desa kang pinujar dening arawak-arawak bakul Cinampiwara. Wonten salah sawijinipun putri ingkang sedasa ing paringkang peparat dening Dyah Ayu Songgolang. Putri kang selesta ing parni didereng nate Palakrama. Minangka kajaripun Prabu Kertanegara saking latah kabeh. Bahu as. Ing bumi patih Bujang Ganong anyembet dawuh ratu Gustinipun kang jujur dening Prabu Klana Sewardana. Ratu Bhinetara Sakti Mahambara Jaya ing Palembon. Kang tansah setya tuhu paring pangayuman marang kawulanipun kang lanjunake kasengsa. Iya.
Ya Bu sing apik Bu. Kuat. Macam pula. Wes Ora iso ngepasno nesu blangi sandal lho. yo Genah. dipasne Mas Bu tembone dipasne. Pendian anak cilik terus ngono. Sopo? Sopo? Iki tukang kendang. Dipasne tembone iki. Sketane renek ngene iki, Pel. Iya. Terus Makna warungmu kukut yo. Urusane apa kok iso? Yo, Cang. Aku wis kudu ra budar rene jane mangan. Gara Mas Amir. Yo, keturunane wong ge molen karo cucur. apa? Jegat mung penake aku ro. Tukang ge molen karo cucur. Kuwi tapi pelemasan, Pak. Alon-alon diwarai tak warai alon-alon. Dipasne dadi kendange iki ben gak bingung. Ora hujan-hujan ngono wong kok. Piye? Apa Mas Bu? Aku tanggapan nenek 10 tahun iki lagi iki acarane iki beda. Apa? Apa Mas? Peresmian bis ngene iki. Gundulmu. Padahal sing duwe iki juragan bako. Bako. Lah kok tuku bis? Lek Rangilingi ning Mas Tep nge. Mira sumber ngepot. Lah iya. Gak lagi bis ki hitungane piye to Mas Bu? Hitungane piye? Bis kuwi bismillah. Gak ki maksudnya ki peresmian bis iki bis endi? Acara iki menyadran. Lah ya kok tak nek ki jarimu. Ya nyadran iki disengkuyung karo Mas Yopan. Lah cara genah ki Sing bis ki. duwe CV Sabira. Ha, cara genah ki bis ki lho, sekongsore bis, sekongsore. Intine iki bis, Heeh. sok ben dijog, Ya. ning tengah jalan tol. Lewat jalan tol. Terus Truk bis. Wah kaya enak. kabeh kuwi ya Mas. Jadi iki sak induke ilang.
Saiki duwe jaranan iki. Amir randu jaranan wis. Wow. Gak ki piye? Mama joget neh. Ya weh nanti bener nek joget Jai. Wi sendalmu wi mbok diguwak sik. Goni sandal kemakine wis digelari karabat tapi kok ngene kok. Gorene. Rada tengah ini lho, rada tengah kene. Sandal bodoh tuh. Mas Kel gitu. Iya. Yo, itu tutuk nih. Tutuk nih apa tanjakno. Si ada. Yo, sinambi uluk salam sih, karo uluk salam sih. Riz Paris. Karo uluk salam sih warga kene. Ya, yo ora apa-apa karo uluk salam. Penting ora nabuh gamelane. Bisa apa ki? Ada nih. Lah iya, karo Mas Dang, karo tingkat wektune. Rongono gandongane nabuhe baradan. Lah iya ya. Lha kok cek adan pujian. Cikunge komat. Heeh. Lah iya. Urung sing wong cacah kemeng melok nyeleng rung jamak takdir Lah jamak iya, takdir. hukum salin. Iki sakderenge kula mau mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jane wong kene Islam kabeh, Bro. Islam. Lah kok gak di tak kira kok ngucu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah ngono lho. Main ning ndi Mas Buki? Nyu ngene iki lho. Kawasan Sonageng. Mainin ning kawasan Sonageng. Keliru setik seret pedhot. Ngene iki lho nek kresi terus. Lambemu balang pencet karo wong bego. Ngadeg kok. Dang. Dari Amir Wandiro iki kres lho. Oh tekan kono lho. Ngampiakmu lho. Iki dhewe main ning ndi? Ning kawasan Sono Ageng RT 3. RW 1. Kok teko jaranan. Disengkuyung karo Mas Jupan. Ora kuwi kondang dutan iki wong iki ya jaranan. Lah, ya ki menggone ning ndi Mas? Sonaga. Lah. Srijaya Putra Cina. Oh, tepuk tangane. Ngono lho, Pak. Ati kuwi jaranan drak. Drak. Atine. Ngene. Ya ngono itu nek Mas Amir nambah iki aku tak drak-drak. Iya sabar, kok bakal tudur. Sampeyan arep ndongakne masyarakat kene poga. Ya usah tiga ndongakno, bangga kudu ndongakno. Wajib iki. Wajib. Ngadeg to ngadeg, aku yang ngadeg kok. Sing apik kok. Lumuh apa piye guys iso ngadeg. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah kok ora sing nyauri? Lah kurang banter baleni nek. Wes dilani wong malah. Ki ngene delon. Lah iya. Baleni. Itu. Alah ambune paling ya ducur. Curai. Wabillahi taufik wal hidayah. Lho. Tak contoni ben amredi. Sauri kalih tiyang mriki. Awas. Kene manut tren kene aku bahasa Inggris. Yo. Oh bahasa Inggris. Oh bahasa Inggris iki kono. Oh salame bahasa Inggris. Yo, dhek nggo basa dewi. Aku Jawa. Jawane awakmu. Bahasa barang. Bu ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, rodok krungu saiki ngene gaya ayem to, Mas. Ya, sama bahasa Inggris yang. Aju. Amir ngancem lho marai. Apa? Amir Napa? ngancem. Ngancem piye? Nelek ya dipotong. Lah yo ki mengeke. Lah piye kok yo? Bahasa Indang baru bahasa Inggris. Good afternoon my ladies and gentlemen. In this horse dance Srijaya Putra original. In this here is dead. Opo ki? Artine. Wong lamprak kok didi lho. Selamat sore bapak-bapak ibu-ibu. Terus Di sore ini ya. kita berlibur sama jaranan Srijaya Putra Wah, original. ngono. Oke. Terus bacute. It is a jaranan dance horse is dead. Lah, piye apa artine? Jaranan iki mati. Kok elek men lho, pucuke lho. Janganane mati tuh Mas Bu. Langganan ben nyadranan iki Wow. ora bosen to. Iki sampean arep ngibur masyarakat ini ge apa? Apa?
Oh, wing. Aja, Pak. Aja. Ojo mutungan ngono to. Sebar kurang adane sebar. Wes bar adane. Assalatu wassalam. Aku krungu mbel subuh. Wah, didu iki jaranan iki. Oh, pokoke ngono. Kudune iki gak ngono. Jogetmu dibenerne kowe iki pokro prong jogetmu. Kudune iki gak ngono we. Lah piye? Kudune iki solusi tapi terjami antara gimana? Gladra malah. Ayo Mas Gopel. Wes tutukno lakon tutukno. Nggih. Apa? Malah ngeget-ngegeti wong sing ngisor. Udah kadare padha. Rada nengah. Stop. Nah. Joget derek model piye? Songgur tekluk ngono tok lho. Sopo Pel? Jadile sopo? Wong Jatile kono, jatile. Lah. aja mudun. Jatile ngono, jatile apa? Balik. Malah koyo kena diabit dadakno. Kowe iki jadel apa sing genong? Wong ropel. Gak terima. Piye? Gopali gak terima. Pak Sambelnya sepi. Wah pas. Pecel. Aku dengan tanggapan yang Jombang mulai karo Gopali tak goceng antara ini mah lho kok. Wet pring tok. Iki. Oke. Nyanjano maper ning gurine iki printok kok maper ning kono. Serek Mas, Iso. jangan emang serekan. Wis e. Lah kok sirahmu to, Mak? Digul ngene tok. Nyarek sing apik kok sarekane Sintia ngono ki lho. Pasine neh. Wah, iki yo ngono ki tukang kendang iki. Malah marah iki ngono iki. Raimu anak-anak cilik no. Nama santret. Juasi. Juta. Wes kakan ragi disi anupan. Woi. Sintia. Saya nyetori cucur sak pasar Nganjuk Pak Endo. Saya nyetori cucur. Ya. Hey. Ya,
Weh, lah drakon Didi. Kok pasjang barang iki lho. Piye mungkin ana omongan. Kok sok pasjang Piye? opo? Raimu lha sinau wira swarane. Lho, lah ngopo kok iso tekan kene lho? Potonganmu koyo beluk. Si kae belum Mas, Bang. Bul ngono po. Kene rene diri Adiono. Apa, Pak? Tahun 23 ayo MC campur sari. Oh, ngono. Raiku dipajang ning pamflet. Oke. Atraksine ditokne, ojo Heeh. mek. Lah, Durasine. durasine Mas. Engko ndang leren, ndang madang neh ning guri. Barongane ra sido metu ki kok. Rene wis gone mong. Padang makanane wakan ning guri kok. Mangane ngene mak tibis go pecel. Yo bari parme yo ning jamul. Lepas tuh berarti engko. Sawedhu guyu. Oh yo langganamu. Yo. Yo ngelingi nek bejil gorengi tua nyampe. Persiapan Ujangan utama Jawa Timur dipersembahkan oleh Sri Jaya Putra original. Amer, alhamdulillah. Lambemu rusak. Ini lucu ya. Yo. Ade. Setia ya, Ket mang pemanasan ya, kok kaku kabeh ta awake. Setia. Ngono. Tukang luku ya. Yo. Serok. Biar atraksi opo lho. Golek. Ngono iki lho. Ngono wi. Atraksi kowe. Koyo pitik kena putas dadakno. Uran. Sing ngapi to alat kosok. Kosok dukel ngono lho. Bangetan. Kena tolong Aku menurutku sih tak ini bojone kok ya kolu mangan kayane. Mun rupak diri wae koyo ngono. Ketemu panas. Wabillahi taufik wal hidayah. Yalah, kok urung barang kok sok. Tak dane puskesmas aku. Oh iya. Keracunan ta kowe. Ngene iki ora amer potong 50. Gila. Persiapan. Ya, nanti tono. Ini ben gak kesepian ning kene. Oke, Mas dilanjut. Ya, dilanjut. Piye iki? Ayo ditutup lek ngono. Ditutup sih. Ayo ditutup ganongan. Kripik godhong apa Mas? Atraksi menara sih lagi. Iki glundung iki meng. Diwalek kok sok dibaleni nek sing apik. Bung gambui padha munggah kabeh. Dijak menara monggo. Mas Gopel, durasi ini monggo alon-alon. Rene kancane dipancar. Iris sing apik Iris.
Iki lha delan ta. Yo ndang untuk durasi nih. Jane golek gandenge sing babak, gandeng wis kesel ket mangok. Oh, gluyar-gluyur ae mangane. Lah. Aus. Sampurna.